bisa makmur. Yaqulu bismillahirrahmanirrahim. Ya'malu bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu bismillahirrahmanirrahim. Ya'malu bismillahirrahmanirrahim. Manungsa padha ngerti yo yen kowe iku mung kawula sing ora bisa apa-apa. Manungsa padha ilinga marang Kang Kuwasa, aja sok ngaku bisa. Mulane tawakal kesatan wene ana sandang wong kang kawudan wene ana tamba wong kang kelaran wene ana pepadang wong kang kepetengan. Sembah nuwun guru paring pitutur supaya tumindak temen lan jujur lan duweni manah lembar lan luhur hingga cetha marang sang pambuka umur. Ger, yen wis kadung diuripi, kudune kepiye, Ger? Helinga negeri ing manca negara sisih wetan bumi Mataram kang minulya ceritane pandegane laskar santri kang satriya putra Adipati Nalajaya kinarya tirandra. Sang pusaka ingkang kinarya pusaka lampit dadi tetenger bentuk praja nglairake para satriya ulama lan umara. Muhammadur Rasulullah dunya adon onya yen sembrono sira bisa cilaka
Aja lali marang kang anduweni jiwa raga iki kang sejati. Saben wayah wengi aku sering ngulati apa wis bener tenan olehku nglampahi merga kabeh iki mung saderma dititipi kapan wae bisa diku